wis mereka pakai masuk ke warung goreng yang mereka wis dirawat dengan suamanya sawi yang mereka monggo sakderipun gelar gitu kan tandakan warung goreng selain jebut kaya apa wana semua sing mirak mas kaya apa kangge Mbak Widodo Petil yo panggung ini suasana jadi rame wis pokoknya ngalang-alai wong kebakaran tiba wonge ya aja toh iki masaku ya musogel iki piye kabarmu Ayu alhamdulillah sehat ya wis manak nang loro wis tak kene Mas untuk kene pasti to ayo kowe iki aku tekan ya awak dilak-dilok meteng lho sing yo bener kancane bangga aku ya ora apa-apa to menyen yo kewajiban wong wedok apa berarti wanita iku tunggal iki nama wangi ngopeni kok piye tak kene lah lare sing kene sapa karo sing kene karo kakek ae aku lho kok sing kakek nggih nang sedalu nggih lan kagem keluarga Bapak Hartoyo kalian itu juga dua temanten Mas Robert Mbak Kanti Mas Mamat lawan Mbak Tika iya semoga bisa melakukan dan melaksanakan proses kehidupan lah yang ngelakoni urip kok lho iki lho wah ben anak iki gawe bayak gawe aku ngerti nek kamu ora pakai iso baca tulis aku yo basa Jawa wae sak serku to tangan-tanganmu dhewe yo kok tanganmu dhewe to ya wis gak sempat ketemu kene Mas nyapa kuwi tunggu depan ketemu Mas kowe kurang ajar lho nyapa foto sing kene aku wis tak kerang ngene yo pangane to gandeng kene yo nek yo ora apa-apa lho baru kae wong promosi kok kae iya berarti di bahasa pengenane aku juara terus ya juara wong lari panjat pinang juara kabeh kok iso lah lari wong sepat sik lain-lain tak kene terus oh ya alhamdulillah bersyukur berarti mas aku yo ayo iki akan bahasa Indonesia ya Bang aja lari awakmu dikandani bersane coba-coba monggo sesarengan kita laras ugi nyuwun kawedhasipun Bapak Hartoyo sawargadung sak paripurna relator menika mangke sesarengan Ki Heri Wahyono kasuwun lumarang wonten Sitinggil Pagelaran sepisan malih Bapak Hartoyo sawanten ingkang disawet diri sak paripurna tembangan menika kasuwun menika mangke lumarang wonten Sitinggil Pagelaran kangge rantawing adicara tinampi tokoh kayon yo kaya apa Widodo kita laras dados
Kowe iki lek mau sentimen laku tenanan kok. Joget yang ngomong arene lho nyapo. Gini nih kono wis sempit. Ora apa sempit. Ya wis yo. Joget kuwi ora masalah. Ora kuat. Ora kok ora kuat. Loro matus setelah pahit dengan dean. Mari mule. Ora jojo nak arep ora pati. Mutar nek iso sito iki ora lho. Dek, ngomongane bojomu lho. Ora wis ora.